Anak ayam pipik, anak ayam. Om Mastu Nomo Sidam Skaring Bawono Langgeng Nun sewu Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra Sarawujeng andika Kakang Kaneka Putra wonten ing Bali Martya Kundha Manik dinten sakmangke menika ingkang rayipun Jatimurti ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra. Werkencong warudaya mbak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Allah nuwun nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raga ing Sidik Pangudal-udal. Asung pambakipun dika Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kasa wangsulipun kepanengipun ing raga ing Sidik Pangudal-udal ngaturaken pudi astawanipun ingkang raga mugi kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kawula non. Kakang Narado kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Narado mboten langkung kacekecakno anggen ngandika lenggah Kakang Resi Kaneka Putra. Inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal dinten ri kalenggan sakmangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra lho diwiji Rama Kulun semban kula tansah pinanganing kawidadan sowan kula tebih saking Sambika namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Suropati kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata semban kula Rama Kulun ulun nampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula luwun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Apa dene Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun abdipun Yama Dipati Rama Kulun wangsul ngersanipun Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayu tadah wadana Kakang Narado karana rika lenggan sakmangke kula wantun ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Mila sadèrèngipun ingkang rayambabaraken menapa wigatosipun wonten Asaka liraning penggalih kepareng nglebirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Anggen kula sampun kumalancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra. Kakang Sidik Pangudal-udal. Dalah jagat dewa Bathara nuwun sewu, Di. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau nyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang raka menika dados kamituwaning kayiwangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadaning wanci ratri katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda tawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sakmangke gandeng kang raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martya Kundha dinten sakmangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang raka kejawi namung enggala kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa. Monggo menika beneh kan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna nanging mlayu adi dhateng sangganing para putra-putra kadewatan swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaneng kala Sidik Pangudal-udal kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di Adi Bathara Manikmaya. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra. Punapi kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesti kemawon Kakang Narado ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra kayiwangan katingal tentrem tuwin ayem miwajinem sangganing para Jawata inginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak
Nanging sabab menapa wonten pinten dinten menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para Jawata Kakang menawi kepareng Kakang Amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang. Alah dalah. Nyuwun pangapunten lho, Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan Rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing neraka gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah inggih elok. Sabab sing ngandika menika pun dados nalendraning para Jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ingkang ngertos moba-mosi ing jagat raya. Ngertos dhateng moba-mosi ing para titah sampun malih para titah swantah nadyan kutu-kutu wangata kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten hawa benter kemawon ndangu dhateng neraka ing sidi pangdal-dal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged, mujudaken satunggiling panodi dhateng neraka ugi saged. Kakang Rada, punapi? Ulun menika nalendraning para Jawata. Ah inggih. Jeng ngandika menika kami tuwaning kayiwangan. Nadyan dipun kados menapakna menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayiwangan. Sanes kula Kakang menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh Kakang Rada tinimbang ingkang rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalendraning para Jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing angka 3 adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rada kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiang sanes Kakang Rada. Alah dalah panjenengan menika saged kemawon pados karti sampai kesupados ing neraka munjaken Rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ha inggih mboten dados menapa menawi jeneng andika andangu babakan gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat menika, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa seka nganggenipun semedi wekasan daya kekuwatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mekaten Kakang. Inggih namung kula titik kanthi paningal batos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang alampah tapa mboten wonten ing angka 3 inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun kayiwangan menika ki andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Contonipun nalika Prabu Nagapracana lan Patih Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra mboten wonten ingkang kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madheg brahmana mongko dereng purna darmaning kasatriyan. Lah menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Inggih Kakang inggih menapa wonten satru ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madheg brahmana boten wonten sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paningal batos mboten wonten satria ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madheg brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten tasih ketutupan roning salamba perkawis menika ngandadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya.
kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten wong loro saudon telu saurupan menika mboten wong limrah nanging pancen winong-wong dening dewane winong-wong dening sing kuwasa ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga ndadosaken gara-garaning kayiwangan mekaten kakak nggih menapa dikuring ing malah sampun prisa kabedhau dodo kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Trada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula kuwatiripun kados pundi krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ingkang kepingin gadah gegayuhan nanging nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Trada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba inggih leres kok Di kula mboten badhe atur dura mbok menawi andang dhateng ke putra pun Bathara Indra sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi Indra wonten timbalan apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuwatane sumundulana ing ngawiyat iki Bathara Surapati ulun naden kabejauna kula nderek kula ugi mboten mangertos jumbuh lan jawipun Iwang Mikro Narada nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati paradene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandi dening panguwasaning Gusti menika pukulun nuwun sewu pukulun upami paduka saged paring dawuh dating abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambake ngembadhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika pukulun iya Yama Dipati nanging emane titah mau durung dingerteni sapa mula kang sanga kuwi Den Saranta sawetara mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuwatane nganti sundul ning kayangan Suralaya menika laku prayogi kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sak mangkinipun waton kanthi tempo kanthi ikhlas samangke dawuh dhateng Sangya para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau sarana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi sarana mekaten kula kinten saking pamayaginipun ing Raka Isti Bangdal sarta atur waliyanipun ing Raka dinten samangke titah menika anggenipun gadhahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan margi pamothaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kayangan aning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika Adi Pramesti Bathara Guru didemadaning kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan akare legek madyaning Datulaya bali marti kundha manik nalika semanten nadyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut jareme gantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jawi piyang ngarsa tangeping mriko sebal bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana apa lo jaweting ing damel geger madyaning kayiwangan kejawi wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minggah madyaning bali marti kundha manik akarya geger sanggane para dewa para dewi samya nguningani dhateng titah kala wau manumbaing sangganing para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning bali marti kundha kanca piyak-piyak wani dalan Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra menawi Di sakmenika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan
Menika ingkang sowan wonten ing Kayuwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho tenang. Perkencang warudayang Pak wong Pak wong. Ah, lagu ngene. Bagong ki ya ngerti dalan ning Kayangan ta ya. Nganti tekan Kayangan barang ki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Delah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane ket mau dirasane ora nyaut lho. Wah, lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antaradawa. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulun. Mohon maaf lahir batin. Ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki Kayangan Suralaya. Waduh, mongko kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita. Sinten Bu Kulun? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yamadipati. Yamadipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki purun Bathara Guru, dewane para dewa. Lenggo kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula Bu. Iya Bagong ora dadi ngopo? Bu Kulun. Ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro nek tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Bu Kulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tuaning Kayangan. Ayo kok sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi harja sak prapta kita. Nereng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayoga nggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing Kayangan. Mekaten Bu Kulun, inggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulun. Iku Kakang Rada. Wah lho. Sampeyan ngarani iki sepon iki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang ki kono wae.
Wis ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku mengelok Kakang Merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tamparana. Pangestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing sowan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik lho. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada. Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi, Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padharjo sak prapta kita Bagong. Nun, kita Padharjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Padharjo. Kene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada kula aturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong saya kita Padharjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Wis ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Narada. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padharjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, Bathara Narada, ngapa? Nika sing nang mburine pukulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Wah, sak kepenake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa ulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih nggih. Badhe nyuwun priksa menapa ulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih Bu Kulon. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk.
bola-bali kebluso anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu kayangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu kayangan, medhun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhun ming mak plurut. Atren belane to saiki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Wah ya kepenen kaya. Wong niate jujuke ning kayangan kaya. Kaya apa ora. Basane iki ra mutu. Bareng wonten wae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhen meneh. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhen meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendruk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-encang repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingin bakal suwan ana ing Kayiwangan dikeparengake punapi mbuya gumantung ning repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kula arah dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula takoni, "Pukulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ngenten Pukulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Abimesak. Iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar kula tak mancing do katut kabeh. Resah ati kula Pukulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek, wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe.
Gareng muni, "Apa, Truk?" "Heeh." "Sapa bapakne Adene kowe?" "Kowe kelingan to. Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nanti, Truk?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara?" Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng. Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa pukulun. Ning mboten priksa lelara lho. Nggih. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu? Kakang Rodo kados pundi? Lah ngerti ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, "Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan." Maksudnya pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula, iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan, Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Jana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadean saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung waton omong. Masa wong lumraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semono nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik.
Nek kula sowan teng kayangan mung dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Gagang Rodo kados pundi? Kula cumanggaken, kula cumanggaken. Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dak posisi sebuah asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keflaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahi ngami kena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang edan tenan ora edan kowe arep ngopo Ndra lho kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indra ayo kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan ngerti yo iki Kayiwanganing Sudarma Ulun ulun ki atmajane Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya. Dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih ae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki.
batinmu mesti modar mbok men ngono ta semangkean areng apa mendelik nang arep aku kulun bakal ngusir kowe bajigur padake kere ya adeng aku kere heeh kita bali ning Madyapada ora iso wis tak niati aku mati nang repat kemanasan tak lakoni mergo ngerti ya aku sowan mrene iki ora ijen lho nggawa wadyabala nggawa bojo panjen bojoku wis tak tanting yem aku arep munggah ning kayangan aku mesti ra bali aku mesti modar kowe melu mati ra gandeng kula tresno kali Mas Bagong sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki samyem nunggu nang repat kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men aku nunggahane wis berdua sejoli karo bojoku ndro dewa iki ora malati nek karo Bagong Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandra ora ana sing kewalat babar blas kon numpangke kompor kowe ngrasani ora sermu piye metu njaba piye metu njaba kowe ngerti ora akibate metu njaba sing jeneng wong bebrayan nang alam padang sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba ben duwe anak ben beputra aku dewa kok malah ngajani elek oh macam apa kowe iki kabeh iki men do duwe keturunan anak beranak kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa wis ditokke njaba ta kita sing metu njaba mah beda tegese metu ning repat kepanasan Endra le omong iki sing genah kok ndak malah kewirangan kowe ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono tak jak metu ning repat kepanasan sire karepe bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita lho bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti bar aksi tipu-tipu karo aku ya bar ngapusi karo aku buya ulun ingkang ngerti najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti apa mau Honda buya ya apa pukulun buya iki ora oke nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir 2 kali lho yang ngritik andane terus kata-katane dienggo mesti tak rampungi kowe aku wis ora mikir aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu pokoke tak rampungi tenan ulun mboya wedi padha aku ya mboya wedi nek ngono ayo saiki dineng repat kemana nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya kawelasan mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas wis nduk. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng munggah wonten ing kayangan. Alah dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke ning kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sing aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel
mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaken ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang inggih menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula Bagong menika kaliyan sinten-sinten mboten ajrik ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok ngaten nggih inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala Gareng kaliyan Petruk mekaten inggih nah ingatan kula ingkang badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang inggih kula semanggaken Yamadipati wonten dawuh ketapno sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane mriki ngestaken dawuh ya pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nedya tedhak saka Sela Kandha Warubinangun manjing jroning Suralaya Kakang Narada menampi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata para widodara lan widodari Kakang inggih nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen. Kados ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjiki kalih Kiwang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Kiwang Pikulun Bathara Guru malah ming ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa? Tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen jeneng titah menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok kon bali ora urung kowe ijen ya lho ijen pripun ora urung aku ki mati nang kene aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mau aku le tekan kene junjung karo Bathara Indra sampeyan heeh aku ora urung engko mati ya engko ki ora urung ming rondo kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan wis panjenengane kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho mergane iki wis tak niati tenan aku arep tak waneni dewa-dewa nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu tetep tak kisro nek panjenengan pecah kowe mulih ngomah ditunggu lah kula le kudu upama ana nylameti jenengan nek kuandhaku ora iso go mulih batangku rasa gawa mulih nek wae nylameti nang omah ngaten ngono wae ya Yem aku njaluk pamit ya sayang nggih arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan nggih mboten apa-apa ning wis seladi karo aku wis setya bekti karo aku setia
ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pite ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah, santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken dawuh. Ning atos-atos iki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndek maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya. Isih meso ora gelem bali saka patepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh aku nek ngerti bapakku sapa, taun ana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka 2. Kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ora masalah, arta kapak-kapake ora masalah. Iki mau aku nduk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru iki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana dadi aku takon bapak karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Iya dasar para nyata. Wo ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lair aku anake Semar. Semari sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Oh yang nglarake ati ya omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Mano tau? Arep piye model piye? Jotosan? Oke, ora masalah.
Aku iki ning donya pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Nang kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu Piye? Kurang seru. suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku do buka sulapan. Nang Wesi Abang tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun Pecah siramu. ayo ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa. Hai, mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh. Mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra kira Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrangan namung bengok-bengok kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilahing Mastu Nama Sidam Skaring Bawana Langgeng Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal-srogol sarwa sembrana
Sembrono parikena nanging lah kok malah mentala nyirnake kelawan Bagong Panakawan tangiya. Ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuka ning Kaywangan njaluk pituduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan, kita ulun menangake ngamuk ning Kaywangan Panakawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing ki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku ki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku ki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempor? Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Gelon? Heh? Tatune ngono apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ono. Lho, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapel. Bra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe ndok. Man ketok kompak. Lah wong iso ndok kok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amos ramrata temrate ben. Wajah. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki. Dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora gorek Animatra kok kebingungan. Kene? Ya. Wes. Wah, dan tangane iso murup. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wes ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ra entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah.
Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong. Ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo, Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Lah tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah menan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Arek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut glecak. Ora ta ya kowe. Mati ya kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Yo ya. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek.
sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trondol ya. Dewa bengi iki jan kocar-kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dit. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki kelontrong kok. Ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan tenan. Dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ni gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerang-nerang jengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi, aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Yama dipake. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lha nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan, sing ngerti sejatine ya Hyang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita ki titah kowe iki sing rono, ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, waedan. Waduh. Wah, lagi kedadian apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang ge wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejepeng netra Bathara Guru tekan kene tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhuwit sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe menyang. Iya tak utake. Bagong, nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali, Bagong kon nyirnake. Ngono, ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa. Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula rada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulon rada tak jabut nyawar. Koce. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detikne iki. Niki kok niti.
Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh le dadi dewa. Percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti, aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas ya, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngoten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko trotok teng mriko trotok ben kayangan ambune ra enak. Dong wira sanghong-anghong apa? Ora suruh kok hanghong-hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong Sirnakna leburen saka jagat guntur geni guntur angin. Napa ora edan niku? Bocah dugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa bablas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Main bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stos. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis gawe ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ono cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru
tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis ketangkep yang pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Marat kowe ya. Wis ketangkap 2 kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek ada gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye pukulun rada. Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboya ngerti. Mbok obat ngono. Omong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboya ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong ya to bedah dodo ulun mboya ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Ulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lha kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, kakek suwal kaya ora ngilik-ngilik. Wah. Aku wis monggo ditimun sekecaken nyun pamun lho di ngatos-atos di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi mboten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangartine. Astana Sidam Skaring Bawana Langit ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane ulun meh wae kewirangan Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa saknyatane wis paring pangandikan saknyatane bab asal usul kita ning kita ora percaya ulun kudu kepiye meneh kula ning nyuwun keterangan bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem edan Bagong dan bapa bendara kula Gus sungkawa mboten kepareng paring pangandikan. Kepareng kula cumadung dawuh, Ndara. Nggih, Gus. Kepareng kula cumadung dawuh, nggih, Ndara. Kepareng kula cumadung dawuh. Wonten menapa kok Ndara ketingal mboten karenan penggalipun? Nggih, Den. Kepareng kula nyadung dawuh, Ndara. Kakang Semar. Kula. Nula garing apa dene kowe Bagong? Waktu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora nanging sumurupa Kakang dina samengku dina pasewakan negara ing Amarta Arjuna meh wae kalipyan
yen to dina samengko iki dina pasewakan mula tumuli aku nganti marang Kakang Semar ingkang wigati daya-daya prapteng ana ing negara Ngamarta mundhak dadi pengantu-antuning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Menika langkung prayogi Ndara. Mengkono Kakang. Nggih. Yen to pancen kaya mengkono. Ayo anakmu aja ning Kengkeri Prapta negara Ngamarta. Swawi Ndara kula dherekaken Gus. Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndarawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paribik dayana ing kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya Dimas. Werkudara ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula, Koko Prabu sembah bekti kula. Iya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat niki? Kula pundi nggo jimat palipun dayana ing kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu rika lenggan sakmangke. Mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babagan negari Ngamarta jumbuh kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan. Yai kula nderek rumajeng namung semantena mugi andadosna ing kawuningan menapa boten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Luripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi boten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe manata negari ing Ngamarta. Wilingi saking menika sawetawis katengga langkung rumiyin swanipun kadang kula pun Arjuna sumados sakmangke menawi ngembak babagan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang dyah manah engkung sumungkem guling dereng ngantos paripurna mbawacana kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyaning negari Ngamarta nenggih iwang pikulun Jatimurti akarya cingak sangya para Pandhawa. Lang entiya mangungkung kanduan limang kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya Puntadewa Luntama karya bombong tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntama akarya bombong tias ulun ulun Bathara Guru aku ngaturke sembah iya Werkudara Luntama wonten menapa pukulun
Dene sumengko rawuh paduka Iwang Pada Pukulun manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun Puntadewa apa dene sira Kresna sumurupa nggih nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran. Lho, wonten untran-untran? Iya, pancen mengkono. Menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjungkeng kawibawan Suralaya? Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan, sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan. Titah menika kala wau sinten Pukulun? Menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para pandhawa badhe amapakaken dhateng titah kala wau. Mboya unaya kejaba mung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan. Teka duweni kadigdayan ingkang edap-edapi tanaya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wae lah dalah. Perkutara. Bagong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati duga mono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrah-abrik kayangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak kelawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran katul wukir moyak mayik saking dias baliwur. Surapati duka mana ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku, aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki ora Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke. Bingung ki ora Bagong. Sabab lumarap wonten ing kayiwangan Ngundarandir Bawana. Lho. Werkudara. Nggih. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur dura? Wah, nadyan aku dhewe bingung.
Jarine diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Iwang Pikulun jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Arjuna wonten maring adhawu. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjeng nggih, iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Ya tak tampa. Arjuna wonten maring adhawu. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun nanjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti? Mboten. Petruk ya ora ngerti? Mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakoning Iwang Pikulun jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabar kowe sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petruk. Iwang Pikulun jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun jagat Girinata kayangan diorak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lindangu kalawan aku sajak Subriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpaye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti. Mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kesumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye ta iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora jojono aja nesu dudu kresnane ora. Mbok bingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane Iwang Pikulun Bathara Guru sing ngorak-arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Ge, se. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ra tau pisah. Neng omah ya kali kula, niki wau Suwandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke mudhar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek nganti sampeyan ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, "Non, yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora." Iya, Gong. Ora.
Wah cangkemmu ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, Kosik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan ning anggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi kok. Musuh apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do getun ngangkat aku tak kandhani. Toro, iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Monggo Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Tundhating lelakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pine panca ing ya anake sapa ya ini klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru ora apa-apa iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wo. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ming anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Teja Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe
penemu nalika si Manik Maya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundaran Tirbawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semana ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngetraki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil. Dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sakula pripun niki napa nggih bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak ndisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Malah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dene meng ala wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngusah-asik kayiwangan. Walah, yem. Lek mbelani karo aku jan lahir baten tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane le medhon pripun wong kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih, lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhon pripun dadali. Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung tabah ya Kong. Siap. Wong ra salah santai wae terus. Ayo. Pukulun menika ingkang abdi pun Bagong. Wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandhang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kula. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan. Kula niku nderekke Ndara Janaka kalih Petruk ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petruk. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Pukulun. Arjuna kita mbuya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa e? Wah, Jan, Gong, sabar ya, Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu padha karo ning bun-bun. Santai, tenang wae lho kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan.
ngadhep Bathara Guru sapenake dhewe. Asli kula niki mboten tumindak napa-napa. Bagong, Nun. mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimuka, Bagong. Petro, Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak andel lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Kene iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Turang. Petro, Nun. Tilikane ana? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan, Bagong arep diadili kok dodok-dodok ora. Hai. Lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapae kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae? Padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulane sareng nyemplungke aku nang Kawah Candradimuka. Tak rubat lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun boten sawedi, Pikulun boten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mangsuwan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mengajep. Wis ben sing penting trima. Nek keterangane aku iso asal usus kok ndira aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usus kok ndi? As mengkon ning mengece nek tak omong rasane. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng Kawah Candradimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-unduane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki mau yang padha wenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun kang bakal terjak ning Ngamarta ngukum kalawan Manik Maya. Iya iya, Bagong ulun percaya, Bagong. Apa tenan, Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padhawenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter ngono lho. Amen gek rampung ya. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak-ndake jam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih.
Lho, kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong nggih. Semar nanti, Tru. Ayo, Pak. Piye, Tole? Aku wis ngerti, Pak, sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu iki aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Lho. Kok ndur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Pir. Iso. Aku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.